ajaran dalu menika sumangga sugeng dalu sugeng amirsani paguyuban wonten dalu menika sumangga kanca-kanca pangrawit gongso katuraken sedayanipun dhumateng Mas Kirun sak wadyabala nuwun. Nadya tumuju wonten sakjroning sanggara pamujan para bujangga ngatur paguyuban turangga satriya budaya kang sampun lumebet yun idi pangestu marang Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Maha Kawasa samangge tansah manggi rahayu rahayu wilujeng anggenipun para putra putri kang sampun angrajut busana lenggi para bujanggane ngatur lumantar saking tubuh sing duka kang punglut ingkang angganda warung kang sampun angebaki wonten sakjroning alun-alun dalu punika ya kirpan Duh Gusti paringono titah dumateng kawula sak robo kan tansah mangil rahayu kalih ing sambi kala pinebihna sakabehing kependu ingkang samangke badhe angganggu gawe wonten sakjroning alun-alun turangga satya budaya yaman bebasa mendung peteng padha meneng mendung abang padha nyimpang lan uga mendung putih padha nyisih dupa kang nganggo arum uga tansah katiyuk dening samirana anyebar ana sakjroning padepokan ingsun kawulaning kang cipta mandheng wonten sak suduk ing brana Mugya Gusti Kang Maha Agung tansah maringana sedaya dumateng kawula uga samangke nyingkrihake sakabehing kala ingkang samangke badhe kanggo gawe ana sakjroning alun-alun anggen kawula ngaturaken pepuja sugih wonten ngaturipun Gusti kang arupi ilu-ilu bangas pati jim setan priprayangan lan uga sak maneka warna ana singa barong lan uga ana dedemit jim priprayangan samangke kawula karo wonten sakjroning sanggara pamujan Nadya kang agem busana kang adiluhung lan uga ambeta wujudipun pecut Kiai Samandiman kang upat-upat benang lawi bebasan saged ke gunung jugruk segara ampir ya Pak wah panas manwe panas ya Duh Gusti paringana idi pangestu panjenengan Gusti was
beber kasang saya nating baringis iya nangisis apa-apa kang kebak wawa timulak sang topo kebet kerap hulu kasirat kerap sadara sirna kerap sadara sirna ger ayo enggal bali lamun sira ora bali yo bakal kena dendane ngalah bendune ngilah ger ayo padha sumingkrih lan uga padha bali lumantar saking kilate guntur pedhot ya sampean dimak kang kabrane guntur ning angkasa make oh beber kasang saya kating baring dewe sampun sirna sajroning sanggar pamujan ger sakabeh ilu-ilu bakas pati tetek melek lan uga sak pinunggalane tan yo godlang iblis laknat yo ger op nggih para bojanggane ngatur sampun cekap anggenipun ngaturaken suguh pamuju marang karsanipun Gusti lan ginedya tumuju wonten sajroning panti busana ingkang samangke paring tengara dumateng para winodja lan uga para winasis ingkang badhe ngaturaken tari dedodotan wonten dalu mriku mangya sesarengan turangga satria budaya kita aturaken mars pagawon dalu mriku kita amiwiti ambabarku paring budaya kabudayan seni jawi asli srana junjung kalyaning bangsa kita warga satria budaya tansah ngaluri Tatyong nambata asasanti lir ing sambikala nugraha rahayu perkawisa you
kita